Bismillahirrahmanirrahim. Wong sok suci itu paling bahaya dalam sejarah. Eling-eling santri sing khusuk-khusuk. Mulane mboten, iki sejarah. Mulane Kiai Maimun, Kiai-kiai ngalim rata-rata gedeng santri khusuk dalam hal sejarah. Akhirnya ono kelompok sing sok khusuk, yaiku moh tukaran, ya moh partai, moh kelompok-kelompokan. Ngerasa bener dhewe iku sing disebut kelompok khawarij. Wong khawarij itu darani dosa gedhe murtad saking khusuke. Ora ana dosa cilik, kabeh dosa iku gedhe. Mergo dosa iku bentuk pelanggaran terhadap Allah Subhanahu wa taala. Wes entek khusuk wong khawarij. Ora ana wong khusuk dalam sejarah kaya wong khawarij. Tapi saking khusuke duwe akibat, Ali yo diarani salah, Muawiyah yo diarani salah. Ya kaya wong saiki. PKB diarani salah, PKNU diarani salah, NU diarani salah, Muhammadiyah diarani salah. Dekne mau klunak-klunak ning kamar, ora tau gawe madrasah, ya ora tau mulang ngaji. Paham nggih? Ya ora tau dadani umat, mau pertuntang-pertuntung. Iku khawarij, ngono jenenge apa? Khawarij. Saelek-eleke partai iku sering duwe paguyuban, mbok grudak-gruduk istighosah, mbok gawe sekolahan. Saelek-eleke partai. Saelek-eleke ormas ya sering gerakno massa nganggo kebaikan. Tapi sak soleh-soleh wong dhewean paling klunak-klunuk. Jajal ning nggawe madrasah dhewe, nek ora gawe proposal ya. Nek ora ngono donyane entek, padahal donyane mung sapi kuru entek. Iku nggo pondasine tok ora cukup. Nggo pondasine tok mboten apa? Cukup. Wes ah, wong soleh paling apik sak donya, umpama niat gawe masjid lho. Ndadekno pondasine tok, tapak gede tok ora ngarah cukup. Nah, tok sing rapati soleh lewat partai, proposal sana sini masjidnya jadi mewah, boko duit subhat, mbok haram, mbok abang, mbok ijo, mbok. Akhirnya wong Khawarij gawe satu kelompok sing ngalalno darahe Ali, yo ngalalno darahe Muawiyah. Akhirnya matek dipateni wong Khawarij. Sampai sekarang. Para teroris, para bom bunuh diri itu rata-rata berangkat dari orang yang sudah anti sama kepartaian, anti sama golongan, merasa suci sendiri, kemudian banyak terjadi bom bunuh diri dan sebagainya. Itu sejarahnya panjang. Rumangsamu gampang tapi urip ya. Sebab itu semenjak itu sudah ulama-ulama itu tidak seneng sama orang yang merasa sok suci sendiri, benar. Loh, saya sering ditanya, "Gus, sampean itu kan tidak berpartai. Terus kalau organisasi di Indonesia yang sampean ikuti apa?" Tak jawab, asal NU atau Muhammadiyah itu mayoritas, saya hanya ada di antara dua itu. Asal mayoritas, masih mayoritas. Soal aku tidak pengurus, memang tidak pengurus, tapi saya milih di antara NU atau Muhammadiyah, asal masih mayoritas. Secara organisasi lah. Bahwa per detail perilaku kita karena kita punya ilmu, ya mungkin kita punya kekhasan-kekhasan sesuai kapasitas masing. Tapi kita harus milih salah satu, NU atau Muhammadiyah. Karena ya Nabi sering pesen جماهير المسلمين ومن شذ شذ في النار عليكم بالجماعة فإن يد الله مع الجماعة ومن شذ شذ في النار. Kamu harus ikut kelompok mayoritas. Kamu nggak boleh hidup sendiri sendiri. ومن شذ شذ في النار. Yang merasa benar sendiri masuk neraka. Ya karena itu tadi, ada madrasah karena dibikin kelompok NU. Nanti ada sekolahan modern yang menjadi عزة الإسلام والمسلمين melawan wong Kristen atau wong fasik, ya sekolahane Muhammadiyah. Ngerono madrasah, ono turutan, ono agar penceng, jasane wong NU. Ono sekolahan sing iso bersaing mbek non muslim wae Muhammadiyah. Ya itu saja kita. Karena kalau tidak direduksi begini, kita akan ikut kelompok-kelompok kecil yang merasa benar sendiri. Misalnya kelompok-kelompok yang kecil-kecil sing aneh-aneh. Itu kan mereka lebih orisinil. Tapi saat orisinil kelompok kecil tuh luwih ngeri. Misalnya kayak kemarin ada kelompok An-Nazir. An-Nazir mungkin dia bisa ngepas-ngepasno dawuhe Nabi. Yang sing rambutnya diping lho. Sing tenggene Jawa Pos bodone beda mbek bodo kita. Saya tuh pernah melihat di Metro, ini cerita intelektual. Pernah lihat di Metro wawancaranya ketua jamaah An-Nazir. Itu dalam banyak hal memang mereka ingin memiripkan sama Nabi. Misalnya rambut dipilok, diping. Dalam sejarah, sampean takok ahli hadis, memang Nabi Sayyidina Umar Bakar itu rambutnya apa di apa itu, disemir. Terus mereka kalau sholat isya itu akhir, katanya Nabi kalau sholat isya ثلث الليل dan sebagainya dan sebagainya. Tapi apa sisi yang dari itu terus kemudian merasa persis Nabi? Wong Nabi itu macam-macam. Beliau hidup itu berapa tahun? 23 tahun. Semenjak beliau jadi Nabi itu ngalami kenabian pinten? 23 tahun. Dan itu punya ikhwal-ikhwal yang rawan ada nasakh mansukh. Seperti sekarang di Pondok Indramayu, di mana-mana ada satu kelompok yang nganggep kehidupan sekarang itu adalah periode Makiyah. Periode Makiyah itu satu periode yang dimana sholat cek ra pati wajib, zino ra pati haram, nyabu ra pati. Ya, ada kelompok-kelompok di kota-kota begitu. Di kota-kota juga banyak orang yang sama orang zina itu biasa, sama orang nyabu biasa. Mereka sendiri tetap mengharamkan zina, tapi nggak perlu dilawan. Sehingga polemik ketika FPI begitu, ada yang mengatakan periode sekarang itu mirip Makiyah, di mana kemungkaran nggak perlu dilawan, yaitu bil hikmati wal mauidhatil hasanah. Ada orang yang menafsirkan Islam sekarang itu sudah periode Madaniyah, sehingga kemungkaran harus dilawan. Yang kayak FPI itu yang nganggap sekarang sudah periode Madaniyah. Lah, itu kan artinya begini, semua itu toh mengklaim mirip-mirip niru Kanjeng Nabi. Masalahnya semua itu juga ngeklaim mirip-mirip niru Kanjeng Nabi. Nah, terus kemudian ini cerita malik ahli sunnah. Kemudian sejarah memanjang. Sakwise Ali bin Muawiyah keok, Sayyidina Ali keok duwe putra Sayyid Husain. Sayyid Husain kon ngakoni pemerintahan Yazid teng Syam. Sayyid Husain boten kersa. Idzan al mautu khairun li. Kalau begitu lebih baik mati. Terus dibantai teng Karbala. Bons. Ketika dibantai di Karbala malah melahirkan trauma lagi. Wong Islam sing model tipikal Sunni tetap melok Yazid. Tipikal Sunni, bukan Sunni, tipikal Sunni. Artinya melok Yazid, wes ah, ora usah dituntut dendam, malah ra ono bare. Akhirnya gak dendam. Kelompok Syiah iku apa-apaanan, putune Nabi kapundhut kok dingin-dingin saja. Kudu ono revolusi, akhirnya revolusi. Sing nglahirno kelompok Syiah kantek sak mangke. Karena kelompok Syiah itu berangkat dari tragedi Husain, semua penanggalan Syiah mengacu 10 Muharram di tanggal kapundhute Sayyid Husain, dan revolusi Syiah selalu mengacu kebangkitan Sayyid Husain. Lah, ahli sunnah mulai dulu karena melihat fenomena sing macam-macam, wis pokoknya kaya wong NU saiki. Tenan mboten derek-derek iku mulai dhisik. Bon, begitu terus sejarah sampai lahirnya sejarah intelektual. Lah, sejarah intelektual sejarah paling nakalan. Jadi mau resiko terus ujuk-ujuk dari sejarah intelektual, yaitu yang diikuti kados Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Fadl, ulama-ulama. Terus wonten panduan ahli sunnah secara gampang. Artinya secara gampang begini. Ahli sunnah itu siapa? Orang yang dalam bermadzhab fikih mengikuti ahadul madzahib al arba'ah. Orang yang dalam ilmu kalam mengikuti Abu Musa al Asy'ari atau Abul Hasan al Maturidi. Orang yang dalam tasawuf mengikuti Imam Junaid, Abul Qasim al Junaidi atau Syekh Abdul Qadir al Jilani. Ya begitu. Tapi kan mereka-mereka yang jadi panutan kita kan orang yang baru datang kemarin. Masa sahabat iso barani ahli sunnah? Tabiin, masa tabiin pengikut Abu Musa al Asy'ari? Di endi tabiin Abu Musa al Asy'ari? Masa Sayyidina Umar pengikut Imam Syafi'i? Wong dhisik Sayyidina Umar. Nah, itu jenenge pembakuan sejarah secara intelektual. Artinya karena mendefinisikan ahli sunnah itu kangelan. Sebabnya ahli sunnah itu wong sing ciri utamane iku Syafi'i atau Maliki atau Hanafi. Dalam akidah anut Asy'ari atau Matu. Ya hanya begitu saja. Ya, sesuai secara kultural kalau ini Indonesia ditarif ahli sunnah sapa? Ya nara NU, ya Muhammadiyah. Karena Wahabi itu klaim ahli sunnah, sama jangan salah paham. Wahabi sendiri itu menurut konvensi internasional itu masih ahlus sunnah. Yeah. Dalam seminar-seminar OKI sedunia, Wahabi itu masih kategori ahli sunnah. Muhammadiyah termasuk masih kategori ahli sunnah. Tapi kemudian ahli sunnah direduksi lagi. Ahli sunnah iso sing sarungan ketunan klunak klunuk ya napa? Ahli sunnah. Ah, repot kan? Akhirnya secara global digawe tarif ahli sunnah itu sapa? Sing ora jelas sikape. Lah, nek Syiah sing wani Amerika, itu tarif itu berkembang terus. Wah, kebetulan Syiah diwakili oleh Iran, mulai dhisik ciri utamanya Iran wani Amerika. Enggak dong, Iran nate di presideni Shah Iran. Shah Iran itu Pahlavi, Pahlavi bonekane Amerika. Terus digolengno mbek monarki Khomeini, mbek Ali Syariati. Semenjak itu Iran identik mbek wani Amerika, dimulai zaman era revolusi sinten, Khomeini. Khomeini. Bakdo niku Rafsanjani nggih masih wani Amerika. Terus sama mangke Ahmadinejad. Mulai riyen Iran kok ciri khas sebuah negara sing wani napa? Amerika. Wani tenan bores, pokoknya jadi sejarah. Dene wis duwe sejarah, ciri khasnya wani napa? Amerika. Nah, sesuai jadi takrif. Pemerintahan Sunni piye? Sing balane Amerika, lah Arab Saudi balane Amerika. Lah sing Syiah sing wani. Lah sesuai tarifnya seben misalnya Amerika runtuh, sing kuat Cina. Lah itulah kehidupan intelektual. Kehidupan intelektual itu akan selalu berkembang. Dan kita sebagai ulama, sebagai orang yang ngerti Quran harus membaca itu terus, fenomena itu, fenomena pergeseran-pergeseran itu. Lah sampai nak menangi lah jenenge kiai ra ketunan koyo muruah. Ya menangi ketika ra ketunan dimulai tradisi PBNU sing tukang kiai desa mesti anak buahnya PBNU. Lah genge sing Jakarta do ora tau ketunan, kewapok. Lah takokno Mbah Sakur, jenenge riyen kiai jejer wong wedok UF. Suwe-suwe wola-wali zaman ketuane kiai rak PBNU. PBNU ini jejer-jejer Megawati. Sering metuki tamu wedok do salah, man nyoro sing kiai desa. Dikritik atasan, ra dikritik keyakinane dekne ora pas kiai jejer wong wedok ora lara. Ya itu zaman mesti begitu. Kiai desa ngrasa nak lunga ora ketunan UF, ketuane kiai ning Jakarta ora ono sing ketunan. Cara desa kiai jagongan mbek wong wedok iku M. Ketuane kiai sing di Jakarta ya ora trimo jagongan, koalisi. Ya itu kehidupan intelektual. Kita harus lapang dada, berani membaca itu. Itu fakta. Kowe ora usah dadi khawarij karena kecewa terus dadi napa? Khawarij. Kecewa Pak Hasyim Asy'ari, kecewa Gus Dur terus dadi khawarij, klunak-klunuk mbak gremang-grem. Nggak bisa. Kita harus gentleman sesuai dawuh Nabi, الزموا جماهير المسلمين ومن شذ شذ في النار عليكم بالجماعة فإن يد الله مع الجماعة ومن شذ شذ في النار. Mulane kula umpama partai nggih milih sing gede, ormas nggih milih sing gede. Bukan oportunis ya, milih yang itu. Mergo sing cilik-cilik malah bulet ngono ngaten. Paham nggih? Mungkin yang cilik itu bener tapi bulet. Cara bahasa ini derek mainstream saja, yang umum-umum saja. Kan kula kiai kan butuh lunga ra ketunan nggih ra ketunan. Umume wong piye nggih wae umum-umume wong. Kula niku khusus umum-umume wong sing ringan-ringan saja itu, sing sing umum-umum saja. Gitu tadi ya. Karena sejarah ahli sunnah sendiri itu sejarah yang disederhanakan oleh proses intelektual. Kalau baleni balik ya. Sejarah ahli sunnah piyambak itu sejarah yang disederhanakan oleh proses intelektual. Ini ku kemudian ada takrif ahli sunnah iku sapa, wong sing cara bermadzhab mengikuti أحد المذاهب الأربعة. Cara bertasawuf mengikuti Abul Qasim Al Junaidi, nggih. Cara bertauhid atau berilmu kalam nganggo Abu Musa Al Asy'ari atau Abul Hasan Al Maturidi. Tapi mana ada takrif itu zaman Nabi? Wong Nabi ora menangi periode ini Abu Musa Al Asy'ari, ya ora menangi Abul Hasan Al Matu. Zaman mau ngoten tok. Ahli sunnah sinten ya Rasulullah? ما أنا عليه اليوم وأصحابي. Ya wong sing anut aku lan anut sahabatku. عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين. Kowe ku anut aku lan anut khulafair rasyidin. Eh iya, zaman Abu Bakar enak, ketuane sitok. Tunggale zaman Mbah Hasyim Asy'ari enak, karo anut Mbah Hasyim, nak ora putu. Jare sepuh ya putune, jare sitok iku ya putune, iku ya putu, angger wong ya putu, putune. Kulo eling wonten kiai alim wali teng Jawa Timur. Niku anak putune iku ora bangga. Mergo angger wong ya putune. Lho nggih to nggih. Misale Mbah Hasyim Asy'ari kiai top. Nak Mbah Hasyim cek dhewean, kabeh wong napa dawuhe Mbah Hasyim. Era anak rek 6 mbok 5. Lah nek era putu karek ngitung kan. Anak lima, dan anak lima, anak putune wis lah 25. Putune madhabe beda beda-beda. Wong kula mondok Sarang nggih menangi, istilah Sarang riyen Bani Ghazali, madrasah Sarang namine Madrasah Ghazaliyah. Era Mbah Mat Bani Ahmad. Era Mbah Zubair Dugdeng, alim terkenal, istilah Bani Zubair. Samangke pun benten malih. Putrane Mbah Zubair tuh banyak. Ya, putrane Mbah Zubair banyak. Nah, kebetulan yang punya nama besar Kiai Maimun. Ya ada sendiri Bani Maimun, yang satu Bani siapa, Bani? Ya sama Mbah Zubair. Tapi era anak kan sudah beda kan. Lah Mbah Hasyim Asy'ari nasibnya ya nanti kayak itu. Beliau satu dulu masih tunggal, wong mesti daerah Mbah Hasyim Asy'ari. Era putu. Gus Dur ya putune, Lili Wahid ya putune. Anake Ki Wahid piyambak pinten? Urung anaknya Pak Yusuf Hasyim piyambak pinten misalnya anake wah pirang-pirang kabeh. Ketika tukaran, alasan aku ya putu iku ya putu. Sing dinggo genderane bae, ayo. Dan ini kula cerita, Mbah Batu Ampar, Samsudin Batu Ampar, wali terkenal. Ya wong dadi putune ya bangga, tapi saiki putu-putune ora bangga. Mergo angger wong ya putune. Lah anak sebagian anak sing seneng wayoh, apa angger wong putune? Wong di antara dzurriyyah sing seneng wayoh. Angger wong ya putune. Ya ini masalah-masalah yang itu tadi. Kemudian ada persederhanaan intelektual. Kayak masalah ahli sunnah itu. Sing anut Sayyidina Ali jare anut sahabat, sing anut Muawiyah jare ya anut sahabat. Termasuk sing anut Ibnu Abbas, sing anut Abdullah bin Umar. Di mana dua sahabat ini dalam posisi orang melok-melok. Makanya kayak saya, kayak ulama-ulama rata-rata mengikuti mazhabnya Abdullah bin Umar. Karena saat ada konflik Ali Muawiyah, beliau itu bersikeras orang melok-melok. Beliau tetap mengajarkan sunnatu Rasulillah tanpa berpihak kelompok. Tapi banyak riwayat mengatakan Abdullah bin Umar bin Abbas itu kecewa. Hanya kecewa itu getun ini ra melok-melok. Ya karena itu tadi, ketika ada dua pilihan, ra melok-melok itu ya terus repot. Enggak tuh, sampean saiki pikir mau nih. Saelek-eleke wong melok P3 atau PKB, iku melok nentokno kemaslahatane Jawa Timur, mbuh Bojonegoro, mbuh apa. Tapi saapik-apike wong ra melok-melok, nentokno mudin lho ra melok-melok. Sehingga ada mazhab ahli sunnah sing wajibno wong kudu melok-melok. Karena saapik-apike wong ra melok-melok itu ndak ada yang dikaryakan, nggak ada yang dipekerjakan. Oke, misalnya taruh saja misalnya sampean melok PKB atau P3 atau melok PAN. Saelek-elek melok, itu mesti melok mikir nasib bangsa. Tapi saapik-apike ora melok-melok, ora ono sing mbok lakoni. Sebab itu ya banyak saja ulama yang mengatakan ketika ada partai yang macam-macam kayak kudu melok salah siji. Bukan apa-apa ya, nganggo perhitungan amal. Kalau lama ya pakai perhitungan apa? Amal. Sebab itu ketika ada Waqatil Jamal, ketika Sayyidina Ali bentrok mbek Aisyah, itu ya sahabat ada yang melok Aisyah, ada yang melok Ali, orang kok terus muni melok. Melok. Ya tapi itu tadi kula mau matur teng awal, ketika Rasulullah dawuh kowe anut aku lan anut sahabatku, dawuh iku masih normatif. Artinya normatif ketika sahabat kepemimpinannya tunggal jelas anut Abu Bakar. Lah nek saiki sahabat dhewe wis tukaran. Iku tunggale ana wong dawuh kowe anut kiai, mati urip donya akhirat anut kiai. Lho urusane kiai ini dhewe wis beda be. Ngono urusane kiai ini dhewe wis beda. Ya iya, misalnya kiai PKNU kan ngono alasannya, kowe anut kiai, anut sapa ora anut. Ya empun, Mbah, tapi kiai kula P3. Mau cari kiai P3 kowe mati urip anut kiai, empun anut, Mbah, cuma kiai kula PKB. Lah ini masalah. Lah ahli sunnah itu kayak itu, posisinya itu begitu. Nah, kemudian konvensi internasional mengatakan daripada bulat ngono terus dibakukan secara intelektual dan diikuti oleh Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Fadl, ulama-ulama NU Indonesia, terus gawe takrif sing sederhana. Ini terus dibakukan lewat kitab Al-Kawakibul Lama'ah sing disahkan Muktamar teng Jombang, ahli sunnah pokoknya panduannya begitu. Fikih ojo sampai metu ke Madzhabul Arba'ah. Tauhid ojo metu ke Abu Musa Al Asy'ari atau Abul Hasan Al Maturidi. Tasawuf anut Imam Abdul Qasim Al Junaidi atau anut Syekh Abdul Qadir napa Al Jilani. Ya atau Imam Ghazali, ya kayak itu. Artinya umpama bebas ngeri. Misalnya bebas ngeten. Fikih anut Dawud Adz-Dzahiri, ora selingkuh terus gitu misalnya. Oh, Dawud Adz-Dzahiri syaratnya kawin kaya wong selingkuh. Mestine fikih anut Dawud Adz-Dzahiri ya barbaran dah. Oleh kawin mut'ah, oleh kampun apa wali. Ya pros ning hotel seksine supir tok terus kowan kah? Kawin. Lah umpama tasawuf anut Ibnul Arabi utawa anut Al Hallaj. Apa ora wahdati wujud kabeh manunggaling kawula ing Gusti. Untung tau kita tasawufe kon anut Abdul Qasim Al Junaidi sing kaya umume wong. Beliau sebagai ulama ya mulang ya kumpul wong. Lah munggo tasawufe anut Ibnul Arabi. Apa ora wahdatil wujud utawa anut Husain Al Hallaj, apa ora dadi Siti Jenar. Paham ya? Jadi ora gunane dibatasi, nek ora dibatasi liar tenan. Paham ya? Ini masalahnya bandingannya ekstrim. Misalnya fakih kok kowe anut Dawud Az-Zahiri. Kaya apa? Nak kenaan ngomong sing mut'ah. Mulane angger ngaji Mu'in Wahab, angger banyak nyeritakno syarate kawin nganggo wali khilafan di Dawud Az-Zuhiri. Nganggo syahid ya khilafan di Dawud. Mergo cek dendam ulama-ulama beda Az-Zuhiri. Syarate kawin kok gampange ngono. Paham ya? Lah, santri dendam mbek madzhab dhewe, mergo syarate kawine santri kudu nglibatno bapake wali. Lah, kadang bocah wis pacaran bapake ra setu. Dadi santri rata-rata nganti-nganti Joko tuwa ya korban madzhab Syafi'i. Mergo bocah wis gelem, bapake ora gelem. Lah, bapak ning gone fikih Syafi'i dilebokno rukun. Dilebokno napa? Rukun. Angel langkane. Lah ya, ahli sunnah itu terus disederhanakan. Kulo nggih matur nuwun nggih. Saya pikir kados Mbah Hasyim Asy'ari, kados Mbah Fadhol, Kiai Maimun, Kiai-kiai yang alim riyen, Mbah Maksum, Mbah Ali Maksum yang bertanggung jawab terhadap proses pesederhanaan ini. Tapi kita harus terima kasih. Lewat muktamar di Jombang atau musyawarah besar, tidak tahu saya. Itu yang jelas di Jombang itu disederhanakan tuh mudah. Ya tadi, andai kan tidak disederhanakan begitu, kayak kasus-kasus di kampus itu. Di kampus karena saking hormatnya terhadap nilai intelektual, tasawuf manapun diambil. Termasuk tasawufnya Jalaluddin Rumi, tasawufnya Ibnul Arabi, tasawufnya Husain Al-Hal. Nah, sehingga mereka enak saja wae Jumatan untuk nganggo tarian, jenis tarian Rumi, gak usah Jumatan. Nggo tarian Rumi ya ibadah, Jumatan gini apa? Ibadah. Go Jalaluddin Rumi gak gadah tarian apa? Rumi. Jadi nak eling Pangeran mbek joget. Lah, muga kowe tasawuf pemiku kiai-kiai joban do ambek joget. Ora lucu. Mergo saiki joget itu kan syiarul fasaqah. Wong bayangane joget yo Inul utawa Dewi Persik. Lah, mau ahli sunnah anut Jalaluddin Rumi. Sing joget Inul tok, para kiai tukang joget. Ora lara kabeh. Sebetulnya Jalaluddin Rumi itu ya orang soleh. Karena logikanya masuk akal. Kalau orang bisa asik dengan musik untuk hal-hal yang mungkar, masa kita kalah asik dengan Tuhan? Kalau orang bisa joget karena alunan musik, masa tidak bisa joget karena alunan nyanyian Tuhan? Wong iso nyanyi, iso joget mergo lagu munajat cinta, ayat-ayat cinta. Masa ora iso joget mergo cinta ning Pangeran? Makanya tenggene Jam'ul Jami' teng kitab-kitab fikih mengatakan kita meyakini kalau Husain al Halaj adalah orang soleh. Kita meyakini kalau Rumi orang soleh. Ibnul Arabi juga orang. Karena mereka berangkatnya itu ya dari keasikan dengan Tuhan. Sampai delok teng Imriti. Imriti itu satu kitab yang dipakai semua pondok di Indonesia. Tapi membayangkan satu prosesi mahabbah juga wong joget, ya nari, yang nganggo gitar. Sampai orang Islam فأشربت معنى ضمير الشأن فأعربت بالحان بالألحان. فأشربت mongko wis dadi campur apa makna ضمير الشأن. Inti maknane domir sa'ni. فأعربت mongko diekspresekno apa makna ضمير الشأن. بالحان kelawan نغمات الأوتار. Alhan itu artinya itu tali gitar, senar apa? Gitar. بالألحان kelawan piro-piro nyanyian. Di wong nak wis tasawufe mahabbah ning Allah dhuwur iku wis ra iso muni Allah, ora iso. Muni لا إله إلا الله wis ra iso, kesuwen. Selak senenge ilang. Akhire mau فأشربت makna ضمير الشأن. Sing ana mau hu hu tok. Mergo kan فاعلم أنه لا إله إلا pemirsaan sing pemirsaan hune tok. أنه sak temene kelakuan saan لا إله إلا. Sebab itu tasawuf itu kan ono urut-urutan. Nak mubtadi ini wiridani لا إله إلا الله, لا إله إلا الله. Engko rodok kelas mutawasit Allah Allah. Kelas paling tinggi hu hu tok, ora repot ke. Nah, saiki wong tasawuf ha hu ora karepe ha. Dadi ora Allah, ora لا إله إلا, tapi napa? Hu hu hu. Tapi mun أشربت artinya sudah tercampur aduk tengah hati. فأشربت makna ضمير الشأن. Lah, niku nak pun أشربت niku dengan sendirinya nari. Jadi itu terus disebut saat ini secara sejarah karena yang memulai itu Rumi, disebut tarian Rumi. Iku eling Pangeran asik sambil nari, nari. Nah, kalau nate mau kitab Masnawi, macam masuk akal. Tarian Rumi itu kan ada filosofinya. Misalnya tangan kanan menengadah ke langit, tangan kiri menyebar rahmat di bumi. Jadi intinya filosofinya itu tangan kanan ngambil rahmat dari langit, tangan kiri menyebar rahmat di bumi. Nah, jare cah nom-nom karek sing nari to, Gus. Nak sing nari artis ya menarik, nak ora ya ora. Mergo bareng diperagakan wong jenggoten tuwek-tuwek ra ono sing delok. Bareng neng kampus diteatrikalno sing nari mahasiswi ayu-ayu, wong do delok kabeh. Lah, deloke krana filosofi cinta apa krana cinta penari, lah iku sing perkara. Sing warai perkara rak niku. Bareng sing nari wong ayu kan menarik. Lah, sing menarik iku filosofi nari ini apa penari? Penari ini. Nyatane nek sing nari wong sepuh ya ora menarik. Nah, mari perkara bolak-balik esuk nafsu napa? Mari perkara. Tapi memang begitu. Lah, andekan ini kalau cerita malih, andekan para kiai-kiai kita dulu tidak memutuskan tasawuf anut Abul Qasim Al Junaidi, tentu kita liar. Bisa saja kita milih Jalaluddin Rumi atau milih Ibnul Arabi atau milih Husain Al Hallaj atau kalau di Indonesia terkenal milih Siti Jenar. Ora manunggaling kawula ing Gusti. Endi Siti Jenar? Ora ono Siti Jenar, sing ono Allah. Bareng. Lah ya Allah ning ndi? Ning kene anane makhluk apa golek. Akhirnya budak-budakan balik Kali Jogo nih. Repot kan nek ngoten terus dipateni jare ini. Bareng dipateni darah jare tulisan la ilaha illallah, wis repot, ora ono buare nek. Kaya Husain Al Hallaj ngoten niku. Ma fi jaibi illallah, ning sakku anane Pangeran. Ora trimo apa takoki Pangeran. Husain Al Hallaj ora ono. Oh, wiridan la ilaha illa ana ora disembelih wong akeh kuwi. Mari perkara. Lah, dekne padha dene. Iya, karena cara tasawuf, cara ilmu begitu kan muni illallah itu kan seakan-akan Allah itu bisa kena hijab. Kowe nganti roh wong liya, berarti kowe ora iso nyekseni Pangeran. Saat kowe nyekseni Pangeran ora iso ngomong liyane Allah, akhirnya ya muni Allah padha. Takoki Husain Al Hallaj ning ndi, ora ono, sing ono Allah, mergo dekne nganggep donya wis al adam mahdu. Sebener-bener tidak ada. Ya muni Allah Allah dan iku. Wiridan muni anal haq. Ana dzul jalali wal ikram ora sembelih wong akeh. Dasar sing komentari wong fikih ora dong. Sing emane wong fikih ora dong. Ilmu ngoten mboten apa? Dong. Ya ora sambung itu sembelih. Wong fikih mulai dhisik fatwane khas, gak cocok nyembelih. Ya nganti saiki gak cocok muni rasah muni. Mulai dhisik hobine ngukumi wong. Sampai sak gedene Husain Al Hallaj dihukum. Ya begitu. Makanya kita harus terima kasih ya. Di NU itu begitu itu tidak mudah. Proses pengambilan keputusan begitu tidak mudah. Misalnya tafsir ya terus disuruh pakai Jalalain. Kenapa tidak pakai tafsir yang lain? Misalnya pakai Fakhrul Razi. Ya tidak mungkin karena ya itu tadi banyak khas-khas Fakhrul Razi yang susah diikuti. Sehingga yang standar yang mesti muktamad ya kayak Imam Suyuti. Meskipun antara orang alim sendiri ya berpetualangan, kadang cari Ar-Razi, kadang cari Zamakhsyari, kadang cari macam-macam. Ya itu ya disederhanakan. Mohon ya, terus lewat ngaji ini jenengan biar ngerti bahwa semua proses aliran-aliran itu adalah proses intelektual yang ditempa oleh sejarah, oleh luka sejarah. Termasuk luka sejarah yang mau dirunut itu mergo bar tukar. Lan ana wong soleh diutangi dhuwit ora oleh, medhit. Sebenarnya dibandingno maling mbek maling utang-utangan, wong soleh ora utang-utangan. Ya memang begitu. Nah, itu yang dimaksud ayat in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna minallah ma la yarjun. Jika kamu merasa sakit karena berjuang demi agama, orang-orang dolim juga sakit karena kezalimannya. Toh mereka berani. Coba jadi kiai bandar narkoba resikonya tinggi mana coba? Resiko jadi bandar narkoba. Antar geng narkoba juga musuhan, takut ditangkap polisi. Jadi kiai paling ngomong hasud sithik-sithik. Paling wong ngrasani. Kiai iso ngene omong tok, ora iso nglakoni, paling gitu. Padha kiai ini paling hasud. Ya sithik-sithik lah, paling serek. Kalau bandar narkoba gak cocok, nembak. Karena rivalitas mereka ekstrim. Sehingga kalau sampean cemen jadi kiai nanti ya diingatkan Allah dibandingkan orang apa? Zalim. Jadi eling-eling ya, terus semua kesalehan kita, loyalitas kita pada agama nanti dibandingkan orang zalim karena mereka loyal sama pekerjaannya, sama kezalimannya. Enggak, terus preman-preman nak belani konco wani mati. Kadang kiai santri belani kiai ini ra pati wani mati. Repot preman-preman nak tobat wis repot. Kulo niku rada nyesal mek tobaté preman. Nak ana preman teng perapatan tobat. Niku terus ning masjid, men itikaf, terus mbek wong sopan. Niku ora pas sajane. Nak tobat itu tetep ning perapatan. Sing dhisik ganggu wong disingkirno. Jadi ku tobat tenan sehingga dhisik perapatan sing gawat dadi gak gawat. Mergo sing preman gawat digenti preman sing lunak. Ora terus ning masjid ya sing iki tetep digenti generasine ngono. Mestine, maksudnya mesti ora kok terus elek, mboten, mestine tobaté ngoten niku. Sayyidina Umar itu dulu itu menakut-nakuti orang Islam. Angger ana ndekne wong Islam wedi kabeh. Terus Abu Bakar ya wedi, kabeh wedi. Suatu saat Rasulullah mlaku-mlaku, ngerti Umar gelut ning Ukadz, menangan. Terus kata Rasulullah, andekan yang Islam itu hebat Islam. Hanya Rasulullah berdoa, "اللهم أعز الإسلام بعمر." Akhirnya Umar masuk Islam. Hari Kamis masuk Islamnya. Ya sekira tau mikir tuh sak dinane, kula roh sak dinane dongane Kamis, masuk Islam Jumat. Ning omahe adike, ning gone IP-ne. Mergo diwacakna Quran surat Toha. Bareng Islam metuki Nabi, pun walhasil bar Islam teng omahe Zaid bin Arqam, ning mbene Nabi, terus langsung marani omahe Abu Jahal, ora terus ning masjid menenge, mboten, langsung marani Abu Jahal. Angger ki ganggu Nabi tak pateni. Bar iku mara Abu Jahal, aku saiki wis Islam, iki ganggu Nabi tak pateni. Gentenan wong kafir sing delik. Paham nggih? Jadi enak lho maksudnya. Lah misalnya terus Umar jadi sopan santun, terus ketemu wong dilo, ketemu Abu Lahab, monggo derek akhir. Wah, kacau. Artinya gak ada perubahan kan kalau gitu. Mulane Ruhin mantan preman mboten kok tobaté ning kene ora roh. Mboten, harus kiai dene. Mestine ngoten. Makanya Wahsi, Wahsi itu yang bunuh Sayyid siapa? Hamzah. Karena dia disuruh Hindun itu, istrinya Abi Sufyan itu. Itu setelah membunuh Sayyid Hamzah dan dia Islam. Dan Nabi tidak siap melihat wajah Wahsi. Sumpahnya Wahsi apa? Saya bersumpah akan membunuh orang paling dibenci Rasulullah sebagaimana saya pernah membunuh orang paling dicintai Rasulullah. Terus tobatnya dia mateni Musailamah al-Kadzab. Wong sing ngaku nabi ngarang Quran. Itu tuh sing mateni sinten? Wahsi. Jadi Wahsi, sebagaimana aku pernah membunuh orang paling dicintai Rasulullah, tobat saya membunuh orang paling dibenci Rasulullah. Ya misalnya terus Wahsi tobat, sampai nyapu masjid, terus gak duwe selera tarung. Zaman kafir tarungnya tenanan, bareng Islam menyapu masjid. Bar iku ngiseni jedinge terus bareng dijak perang wedi wae, repot. Ya niku ide kula, tapi ora kudu lakoni. Mau cerita-cerita ilmu, sampeyan ora kudu nglakoni. Ya tunggale wong preman brah-brah. Blojo narkoba entek akeh dilakoni, nggo judi diakoni. Sewengi orang preman itu kalau judi 2 juta, 3 juta lah. Bareng tobat ngeboni masjid 10.000. Padahal donyane jek akeh. Mestine tobat yo. Saya zaman judi semalam 3 juta. Sekarang kalau pengajian atau ke masjid semalam 3 juta 100 lah minimal diluwehi. Ora ya, malah pas tobat nglebokno amplop masjid yo 10.000, kadang 2.000. Serepot-repot. Tapi ya apik tobat, mesti iki cerita. Tidak begitu, mestinya berbanding. Paham ya, nek sampean takok tobat itu cara ulama kayak ngoten niku berbanding. Malah riyin Khalid bin Walid itu jadi panglima perang Islam itu, saya masih ingat makalahnya Khalid bin Walid, فكما أني أكثرت القتل في كفري أكثرت القتل في إسلامي. Dulu ketika saya kafir adalah sangat banyak membunuh orang Islam. Perang Uhud kalah itu karena panglima orang kafir adalah Khalid. Dia cakap sekali dalam mengatur strategi perang. So, Khalid itu uteke utek elek kan, pikirannya ala sahabat yang menuso ruhin ruhin es, kayak wong wedok ambek apa jenenge ghanimah mesti medun. Nah, sahabat ora kabeh kaya aku kan, ono kaya kowe barang macam-macam. Gunung Uhud itu dhuwure mau sak musolane iki, jamira Gunung Uhud kaya Merapi niku mboten. Nah, kaya Merapi amanah ning dhuwur tetep ora kena, melayang to. Jadi Gunung Uhud itu dhuwure mau sak musolane mbok dhuwur pundi. Wong kula nate mriku. Bolak-balik kan nggak bisa nih tahu. Kula kaya wong India dadi melok itikaf teng gunung napa? Uhud. Mbok piye dalile, mbok apa ya ora roh. Lah itu Khalid bin Walid pinter, dia ketika kalah itu muter, muter ke belakang, terus ghanimah itu dilepas. Ya, dulu itu dalam perang dulu tuh ghanimah itu kan perempuan sama apa? Ya sama barang-barang itu. Ketika dilepas itu dianggap sudah mengaku kalah. Ada sahabat yang kok ruhin-ruhin itu udah akabir sahabat, ada sahabat papan atas, sahabat yang ya, yang seperti itulah. Sahabat kebanyakan turun. Turun, ternyata Khalid itu muter, muter terus naik dari belakang. Pas sahabat turun, dia naik dari apa? Yo penak karek manah kok dhuwur, itu akhirnya kalah. Itu ya gara-gara strategi ini Khalid bin Walid. Nah, terus dia bersumpah, saya bersumpah semua kecerdasan saya, semua kecanggihan saya akan saya gunakan untuk membela Islam. Ini klimake itu di perang Tabuk, di perang Yarmuk, di perang Tabuk. Itu dipanglimani siapa saja yang ditunjuk Nabi itu kalah. Termasuk Ja'far bin Abi Thalib itu padahal panglima yang ditunjuk Nabi. Usama ya kalah. Abdullah ya kalah. Semua yang ditunjuk Nabi itu mati semua. Akhirnya panglima diambil siapa? Khalid. Taruh saja gini strateginya. Anggap saja Arab itu padang pasir. Tidak, sampean biar tahu bahwa orang soleh yang cerdas itu banyak. Jangan kira soleh itu tidak butuh kecerdasan, butuh. Arab itu kan padang pasir. Mau jelas gini, gambarannya apa? Padang pasir. Itu kalau perang itu kan taruh saja orang Islam itu 3000, musuhnya 10.000. Memang kejadiannya gitu, 3000 musuh 10.000. Itu kan berbanding berapa itu? 30 ya? 3, 1:3 ya? Nah, itu dulu pasukan-pasukan Islam dulu itu sama-sama seperti shaf sholat. Jadi memanjang. Ya akhirnya perang itu kelihatan sekali mana yang sedikit, mana yang banyak. Ambek Khalid strategi ini dirubah. 100 orang di depan, anggap saja gitu, pokoknya agak gambaran coro Jawa paling gampang. Lagi mau kitabnya malah bingung tuh. 100 pasukan kuda yang di depan tuh disuruh negarkan kuda, disebut فالمغيرات صبحا itu. Yang itu والعاديات napa? ضبحا فالمغيرات صبحا itu. Ya, soalnya anggap seperti itu. فالموريات apa? قدحا itu. Kuda yang 100 di depan disuruh menegarkan. Pokoknya kon gerak sehingga debu itu banyak berterbangan. Terus pasukan yang 3000 itu disuruh memanjang. Memanjang sepanjang-panjangnya. Karena di depan ini ada tegaran kuda tadi, orang kafir yang di sana itu melihatnya ada bantuan datang baru. Wih, pasukan Islam teko wakeh, panjang lagi. Dikira jumlahnya itu sampai 50.000 lebih. Paham sih maksudnya? Jika wong kafir melayu, perkara ini tidak mungkin kita tandingi, orang Islam dapat bantuan baru, padahal ya wonge podo. Mau dari setok dirubah. Lah misalnya sing mimpin Mustafa, mbah jare mati ya sahid, ya mati kabeh wong Islam. Lah itu artinya dia masih ingat betul, saya dulu pernah menggunakan kecerdasan yang sama untuk mengalahkan umat Islam. Saya bersumpah kecerdasan yang sama akan saya gunakan untuk memenangkan Islam. Lah coba bayangno to, nek padang pasir 3000 orang, yang 100 di depan negarno kuda supaya pandangan tidak begitu jelas. Terus yang belakangnya memanjang, dari jauh kan kelihatan pasukan dapat bantuan baru. Padahal ya orangnya yang sama. Akhirnya orang kafir merasa, wah, nggak imbang. Kita ada imbang karena orang Islam dapat bantuan. Terus menang perang itu. Lah itu tobat bener gitu loh. Orang kok pas kafir cerdas, bareng Islam tobat nyapu masjid. Wes bar iku ngaji ngantuk. Padahal zaman kafir cerdas, memperdayakan ekonomi nganti sugih bergeder. Bareng Islam terus dunia entek, melarat, terus nyapu masjid, bar iku sholat qobliyah ba'diyah mulai nggak poso sunat. Ya tidak apa-apa itu, tapi sugih tetap. Kok zaman kafir sugih? Zaman Islam kere, mestinya zaman Islam ya sugih, terus kecerdasan dan hartanya untuk لإعزة الإسلام والمسلمين. Mestinya, tapi ya nggak apa-apa kalau ada tobat model gitu, ya enggak apa-apa. Ojo kok terus jare Gus Pak ngono iku elek, ya ora, nek jenenge tobat mesti apik, tapi nggak fair gitu loh. Mosok zaman nakal serius, zaman tobat sekenanya itu kan. فلا تطع mongko aja taat sira الكافرين ing pira-pira kafir في هواهم ing dalem selera hawa nafsune wong kafir. وجاهدهم lan merangi sira هم ing kufar. Merangi maksudnya berjuang به kelawan Quran. Maksudnya hujjah. Wong iku nak merangi wong kafir nganggo Quran, ndak mesti perang iku nganggo pedang. Niki jelas kita bire وجاهدهم به أي بالقرآن. Maksudnya perang nganggo Quran itu kita melatih argumentasi atau hujjah yang dengan hujjah itu jelas-jelas ketok bener ya agama napa Islam. وجاهد lan merangi sira هم ing kufar به kelawan Quran أي القرآن itu Quran جهادا kelawan perang atau kelawan jihad, kelawan berjuang كبيرا kang gede. وهو te Allah الذي zat مرج ingkang lepas sapa Allah البحرين ing dua laut. أرسل tegese lepas sapa taala هما ing البحرين متجاورين hale berdampingan. هذا utawi iki ku عذب iku banyu sing banget. Segere banget manise, banget segere. فرات tur enak diombe، شديد العذوبة tegese banget manise. Kiai kuno nak manane mudah diminum. وهذا utawi iki iku ملح niku banyu asin، أجاج tur banget paite. شديد الملوحة tegese banget paite. Tapi wasemono sungai sing gampang diminum. Misalnya sungai kok Merapi sing napa gampang diminum, maksudnya mboten pahit. Ketemu laut sing banget pahite, meskipun banget asine, Allah hakikate gawe وجعل lan gawe sapa Allah Taala بينهما antarane banyu sing napa tawar lan banyu sing asin, Allah gawe برزخا ing pemisah, حاجزا tegese pemisah. Kita ndak tahu pemisah piye, pokoke akeh sing cerita banyak di tengah laut tuh air napa tawar. لا يختلط ora campur apa أحدهما salah sijine banyu asin dan banyu tawar بالآخر kelawan sing liya. Mergo wonten apa حاجز, wonten apa حاجز, ana pembatas. وحجرا lan tegese pembatas محجورا kang iso nglindungi. أي سترا tegese tutup. ممنوعا kang iso den cegah به sebab anane ستر. Sebab anane pembatas apa اختلاطهما apa campure banyu. Ngene ben ana sing tetep ngritik, ben seimbang dunya iku, ben seimbang. Apa? Balance, kono sing ngritik. Kula bolak-balik ketemu wong sing ngritik tahlil, nggih sowan kula. Saya tuh heran. Kenapa orang NU itu suka tahlilan? Terus ada berkat. Itu dalilnya mah. Sing ngono iku ya ora ono dalil, sing hasud nyoal iku ya ora ono dalil. Cara Kanjeng Nabi pirsa, tukang nyoal iku ono dalile to ora? Ya ndak ada ya, wis ora meneng ae, sebenarnya ketemu Pangeran. Sebenarnya ketemu Pangeran cocokan di sing bener. Nah, yang jelas nak sing tukang tahlil ditakoki Pangeran. Kowe tau eling aku, nanti Gusti nak wonten undangan. Terkelar bocah kok eling piye, eling Pangerane kok bedak napa? Nah, misalnya kayak kundangan, ora kundangan blas itu takoki Pangeran, diundang tonggo kok ora teko. Mergo wedi bid'ah misalnya. Nah, tapi nekani nekani tonggo ya perintah Kanjeng. Ya sudah, nggak cocokan ae, ora usah debat saiki, nggak apa. Cocokan ae. Tapi nak cocokan mbek aku ora ketemu. Wong sing nyoal ning ijene mahsyar, aku wis ning swarga. Ketemu, nah, aku ketemu ning swarga ya nak cocokan. Jadi kowe kudu mikir ya. Jadi ayat kursi itu dipilih ulama perkarane napa? Ayat iku jan spesial tenan. Kula niku mboten saged tilem nek gak maca ayat kursi. Nggih maca teng lisan, nggih maca teng ati setiap saat. Mergo rumangsa kok pancen luar biasa. الله te Allah iku الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الحي zat sing urip. Mergo sing gampang bedakno Allah mbek Nabi Isa, ambek berhala, ambek semuanya yang disembah selain Allah adalah kehidupan. Kita gampangane tau ngidolakno Isa kaya apa, tapi akhirnya kecewa nak dianggap Pangeran. Mergo nyatane cara mereka pun Isa mati di salib. Utawa cara Islam Isa itu diangkat. Di itu objek. Apapun hebatnya Isa diangkat, diposisikan di langit di. Kerennya apa? Jenenge di itu objek. Berarti yang keren adalah subjeknya, yaitu Allah Subhanahu wa Taala. Terus kita ini sebagai orang itu punya ketakutan, ketakutan. Nak Pangeran mati ku piye? Nak kowe mati kan gak punya akibat apa-apa. Srengenge tetap baik-baik saja. Sistem falak apa galaksi baik-baik saja. Sistem alam baik-baik saja. Wong sing mati kowe. Bayangno nak sing mati Pangeran. Maka ketakutan seorang mukmin adalah apa? Punya Tuhan yang mati. Kemudian itu diobati bahwa Tuhan kamu itu Tuhan sing aman, الحي sing selalu hidup. Kemudian disifati lagi القيوم. Apa artinya hidup kalau bergantung orang lain, bergantung makhluk lain? Itu gak keren, karena bergantung itu gak keren. القيوم, yang Allah itu zat yang berdiri sendiri. Oh, itu kan terus seneng. Lho, kula maca ayat kursi seneng. Bejane Gusti kula maca ayat kursi. Kowe ora maca iku kasihate, kasihate mbahmu. Bocah kok. Oh, bocah ora bakat wali. Teke wis elek, kabeh dimaterekno. Kasihate apa nak maca ayat kursi? Kasihate mbahmu ngono. Jimat ya senengane. Ora seneng. Maksudnya ku, tapi mbok getingi teman-teman yo ora oleh, pancen rezekine kadol jimat ke piye. Sing iso ngatur rezekine wong sapa? Wis keben, muga disepuro Pangeran. Ra disepuro ora apa-apa, kelakuan kok ngono iku piye. Wis terserah Pangeran ae. Jadi الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Kemudian setelah hidup itu bisa saja gak peduli kita karena pas ngantuk atau pas tidur. Terus disifati لا تأخذه سنة ولا نوم. Dan zat yang hidup itu tidak pernah ngantuk, tidak pernah tidur. Akhirnya kita ini nyaman punya Tuhan yang spesial, yaitu hidup dan berdiri sendiri, tidak ngantuk, tidak tidur. Terus budi له ما في السماوات وما في الأرض. Ya, dan miliknya Allah semua yang ada di langit dan bumi. Keren. Kita ini butuh air, butuh apa saja. Dan itu milik Allah. Coba kalau milik manusia, nggak nak loro ning rumah sakit tuh, oksigen larang ngono. Padahal kowe nak loro, oksigen di mana-mana gak tau bah. Jadi kita seneng. Alam raya milik Allah kita seneng karena alam ini milik zat yang nggak butuh alam raya, sehingga kita yang make. Allah bikin air, Allah tidak butuh minum. Allah bikin pari, padi nggak butuh makan. Dia bikin semuanya untuk kita. Padahal itu kita tidak ikut punya. Akhirnya seneng mbek Pangeran. Cek apike jenengan, Gusti, gawe ra melok nganggo. Sing nganggo kita-kita ini. Coba aku ora roh gawe rokok gunane apa ora roh? Ya gunane pekerjaan, Gus, menyerap tenaga. Ya wis, saudi-udimu. Sing penting kowe roh gunane rokok. Paham nggih? Roh gunane rokok, rokok roh carane mandorot kanggo kowe. Dadi padha roh lah sing penting. Ya ora apa-apa tapi. Kulo nu seneng mbek guyone kiai-kiai ini. Pancen ora ono wong pinter guyon koyo kiai. Wis, kula wingi nekani niku acara resepsi teng Kudus, teng keluarga sarang keluarga Lek Lukman. Sing ngisi Habib Umar Mutahar. Seneng. Jadi guyonane ning kiai-kiai ya ora wis kiai-kiai kabeh, termasuk Habib Umar. Ada orang kiai rokok. Ini cerita-cerita anekdot. Ada kiai rokok. Rokokan ngarepe dokter. "Pak Yai, kalau rokok terus nanti kalau mati gimana?" "Gampang, saya bawa korek." Sing kiai itu maksudnya iku nak mau rokok terus mari mati. Kiai ini yang ngerti maksudnya dokter ngono. "Tenang, Dok, saya masih bawa korek." Maksudnya nak rokok mati karek Jumat. Jadi gak sambung apa? Nak guyonane Habib Umar, "Saya sering membaca bahayanya rokok. Saya baca itu. Setelah baca, saya berhenti membaca." Wong kan pikirannya setelah membaca bahaya rokok berhenti rokok. "Saya sering baca buku atau apa tentang bahayanya rokok. Setelah saya tahu, berhenti membaca." Wong spesial, ngono seneng, seneng kula niku bisa nikmati ya seneng putune Rasulullah, ya seneng guyon. Jadi seneng itu gak kudu mewah, apa? Lah kowe seneng ngenteni di Alphard malah kesel to. Wah, jan. Dadi kula nu grup kathah lah. Kiai-kiai sing seneng guyon, sing sering. Mergo kula kuwatir saya umat ini punya kenikmatan lewat jalur maksiat. Mulane kula nu seneng nek kiai seneng guyon, bukan seneng papanya. Umat ini punya kesenangan yang tidak maksiat, itu saja. Ya tentu ada kiai-kiai yang milihnya ada guyon supaya orang enggak uraan, ya bagus. Wah, penting ikhlas. Wis syaratnya kabeh iku penting nopo? Ikhlas, sudah ikhlas. Ya ora kudu spesial ikhlasmu, ya ikhlas biasa lah. Kelas-kelas terilah, sing penting napa? Ikhlas. "Saya sering baca bahayanya orang rokok. Setelah saya tahu bahayanya, maka saya berhenti baca." Wong ku kaget kabeh. Mergo pikirane wong mesti berhenti rokok ternyata. Mulane "saya sering baca bahayanya orang miskin. Setelah tahu bahayanya, berhenti merasakan kemiskinan." Ya, jadi saya tahu bahayanya neraka. Setelah tahu bahayanya neraka, maka saya berhenti. Apa? Ya, jadi terus disebut no له ما في السماوات وما في الأرض. Terus kita nyaman. Kayak apa kalau alam raya ini milik Cina, milik Singkek, milik non muslim atau milik wong Islam sekalipun. Mesti apa opo tuku. Repot. Tapi berhubung alam raya ini milik Allah, kita nyaman. Mergo wa zat sing super lomo, super dermawan, super semuanya. Akhirnya nyaman. Gampang iso turu. Dan kalau orang rumah ayat kursi ora iso turu, kowe turu. Dan dia maca lesane gak ati kula maca. له ما في السماوات وما. Terus من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. Ketika Allah itu segalanya, tentu yang punya otoritas syafaat, punya otoritas apa saja nunggu izinnya Allah Subhanahu wa taala. Ayat yang spesial ini. Kemudian kiai-kiai punya cara supaya umat itu hafal. Dibikinlah metode tahlil, mau coba bareng-bareng. Tapi kemudian ya sudah itu nasibnya terus kurang baik. Nasibnya kurang baik. Hanya ada yang bid'ahkan, ada yang setengah-setengah ngafirno. Sing maca ya padha dene, ra paham mbek ngantuk, bantuk berkat mulai sudah akhirnya terus. Dan sampean bela di bela sing bener wis takok ya provokator. Sing jelas latih maca iku terus. Dadi Allah pirsa nak macamu ora golek berkat. Tapi nak mau tahu tahlil hati. Eling apa tahu hati? Benda apa? Ya eling Pangeran kok ngenteni apa? Apa iku tunggale. Tahu muni alhamdulillah nate napa nak bar mangan. Lho muni alhamdulillah kok ngenteni bar mangan bocah ora karu-karuan. Wong ora bakat wali kok uteke wis elek. Jawabe wis keliru terus. Masih wong khusuk lah, ora bakat wali, mau khusuk tok tapi wis ruwet, uripe ku ruwet. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dzalladzi yashfa'u indahu illa ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Dan Allah tahu apa yang di depan kita, di belakang kita. Terus kita lagi-lagi nyaman. Kayak apa misalnya kita yang lemah ini tidak dalam pengawasan Tuhan. Di gamane kula misalnya dia anak cilik, anak itu tidak nyaman kalau ketika main gak didelok wong tuane karena dia tahu ada hal-hal yang dia tidak bisa menggapai dan butuh setiap saat pada orang tuanya untuk membantu menggapai itu. Jadi anak masih seneng dolanan, sukanya diperhatikan tetap. Nah kita ini seneng sekali do main ning dunyane Pangeran diperhatikan Allah Ta'ala karena Allah selalu tahu kita. Jadi terus nyaman. Jadi semua ayat itu menjadikan kita nyaman. Mulane Kanjeng Nabi ora sare sedurunge maca ayat kursi, ora sare sedurunge maca surat Musabbihat. Dan saya dalam banyak hal niru itu. Nabi urung sare nek ora maca surat Hasyr. Nah aku ngijazah iku kowe ora mungkin surat Hasyr ning juz pira kira roh kok dijazahno. Sing iku lho sing diakhiri suci lau anzalna hadzal qur'ana ala jabalil la ra'aitahu khashi'am. Itu tapi kok malah kok ngarep subhanallahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa huwal azizul hakim. Terus huwallazi akhrajal ladzina kafaru min ahli kitab. Ya bener, subhanallah ma fis samawati wa ma fil ardi terus. Tak terusnya terus walladzi akhrajal ladzina kafaru min walladzi akhrajal ladzina kafaru min ahli kitab min diyarihim li awalil hasyr ma dzanantum ayakhruju wa dhannu annahum mani'atum husunuhum min Allah fa'atahum saat terusnya serang rapal. Jadi itu akhirnya ya itu tadi. Terus terakhir apa? Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum terus wala yuhituna bi syai'im min ilmihi illa bima. Dan seseorang itu tidak punya ilmu kecuali dengan kadar yang dikehendaki Allah. Bahwa kita ini selalu objek. Punya ilmu ya dikasih, punya rezeki ya dikasih, punya apa saja di. Sehingga status kita makhluk, statusnya Allah khalik, statusnya Allah itu memberi, statusnya kita hanya penerima. Itu bahkan termasuk bab ilmu. Bab ilmu itu tahunya kita ya hanya diberi. Illa bima wasi'a kursiyyuhus samawati wal ardo, dan kursinya Allah itu meliputi langit bumi. Sehingga kita tahu, wah keren. Terus wala ya'udu hifdzuma, dan ketika alam raya sebesar ini Allah tidak pernah capek mengurusnya. Ya, sampean kok tak pasrahi gawe kok ngrumat srengenge. Sampean ngrumat listrik omahmu lho, kadang kabele pedhot, dope pedhot. Iku Allah ngrumat srengenge mulai digawe nganti saiki. Gak tahu mati. Gak tahu bayar. PLN lho kon gawe 0, sekian gak tahu rusak setahun kon jamin ora ngara iso. Allah gawe srengenge mulai Nabi Adam nganti saiki ora tau bengkelno. Oke gak tau mikir ngono, pancen ra wali yo. Lah srengenge misale error terus Pangeran ngumumno, leren sik 3 wulan lagi ditoto. Ya repot dul-dul. Ngono kok ora tau mikir bocah kok. Ngono utek sing anut wali-wali uteke waras. Men dhuwit ora di dhuwit sumpek, di dhuwit seneng wis ngono tok pikirane. Ora tau kagum mbek srengenge, ora tau bengkel, ora tau. Mergo emang ora bakat wali, itu teke wis. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ngono ya kok do urip wong ngono-ngono. Habis ben urip pancen wong wae apa? Mati rame-rame apa? Donya nek ora ono ya sepi tenan. Gak ana wong gawa nasihat ngalor gitu. Ngaji sepeda dibayar gua paham yang mulai ora paham mulai. Engko takok ibu bojone bar mau kaji. Mau Gus Pak nerangno apa? Delok rekamane iki. Patek dong wae. Tapi aku luwih seneng ngono timbang kowe nyimpul malah tambah keliru kabeh. Kulo niku paling asline paling ra cocok ngaji disimpul. Lha uteke beda kok nyimpul terus piye? Tapi dilarang piye, wong niate ya seneng, tapi didukung mesti keliru. Wong nyimpul keliru. Mergo mesti nganggo uteke dhewe. Wis ben kono rame-rame apa? Dunya. Mulane Sayyid Zabidi tahu cerita, wong yo kudu ana cerdas. Mergo riyen ana raja guwanteng sugih, senengane rabi cah perawan ayu. Ya senengane rabi perawan napa? Ayu. Rata-rata ya gelem. Mergo raja napa? Sugih, guwanteng ya. Bareng ana cah desa iku pacaran. Sing cerita Sayyid Zabidi sing nyare Ihya. Ana cah ayu kampunge dekne, dekne seneng jebule dibidik. Raja, waduh, kurang ajar, saingan nak kalah. Bareng rajane teko golek wong ayu dhisik raja. Yo mun era Islam, pun era Bani Islam. Takoki pemuda. Cara kowe piye cah wedok iku? Maksudnya takok kelakuane piye, tau digedak wong ta ora, ngene-ngene. Raja iku ben perawan ya steril ya ora tau digedak wong, gak kurang ajar. Jawab cah nom iku, ya ora apa-apa jenengan rabi. Tapi وإني قد رأيت أنه قد قبلها رجل. Tapi aku bersaksi tenan cah iku tau diambung wong lanang. Oh, raja dhisik kan rajane wong soleh, cuma seneng rabi. Ya ana sing dinggo maksudnya. Kowe kan soleh ora ana sing dinggo, niku soleh ana sing dinggo. Gak sida dirabi. Suatu saat dirabi cah nom iku. Warani baran, wong kok ora duwe ghira, maksudnya wong kok ora duwe harga diri. Wong tau diambung wong lanang kok gelem apa? Dirabi. Lho, wong lanang bapake piyambak. إنه أباها. Sing muni wong lanang liya sapa? Pokoke tau diambung wong lanang. Jare raja kuwi kurang ajar. Sing muni wong liya sapa? Oh, no, tapi cah wedok nu biasa diambungi tiang lanang. Akhirnya raja kan gak minat. Waduh, biasa diambungi wong lanang Suatu saat dirabi cah iku, raja denger. Lha kok rabi kuwe, wong kok gak duwe cemburu, gak duwe harga diri. Lah rumangsane jenengan sinten wong lanang? Jaremu diambung lanang niku bapak. Oh, ane wong ana wong soleh rondo duwe akal ngono ya oleh. Sik. Nabi Sulaiman yo ngoten niku wau. Ngono ndelok sikil barang macam-macam. Tapi niat dirabi. Ya mulane cara fikih niku termasuk ditoleransi nontoni wong wedok niat dirabi. Mulane koyo halalam iku angel, perkarane ndelok ora niat dirabi. Nah, misal, tapi kalau niat bojone wong ora kena diniati. Ngawur ya. Ora kena diniati, kang dikhilah piye ora kena. والمحصنات napa? من النساء. Tapi nak akal kunane kuno niku wonten. Jadi kula gadah sejarah kata, mulane masalah wedok jen misteri Tuhan. Nabi Ibrahim bae khusyuke ngono, Khalilur Rahman. Nah, urusan wong wedok cerdas ora karuan. Siti Hajar niku rak candaleme Sarah, wong hadiah kangge sinten? Sarah. Suwe-suwe Nabi Ibrahim seneng. Seneng, Sarah wis legowo, wis gak apa-apa mbok rabi, tak kekno kowe. Mergo pas niku Sarah dereng gadah napa anak. Suwe-suwe Ibrahim ora sekedar ngrabi, seneng banget mbek Hajar, ngalahno mbek sinten? Suwe-suwe Sarah cemburu. Saking cemburune, aku sumpah mbek Pangeran. Kowe oleh seneng Sarah, tapi syaratnya Sarah ku lukai. Ya mungkin pikirannya Sarah dilukai ku mbok pipine digaret, mbok piye, pokoknya kan kowe dilukai apa? Pokoknya sing penting luka, nganti berdarah. Wah, Nabi Ibrahim pinter. Dilukai ku kupinge. Terus dadi anting-anting pertama Ibrahim. Bareng dilukai kupinge digoni anting tambah ayu, tapi Sarah wis ora iso berkutik, perjanjiane pokoke dilukai. Seneng pas dilukai dicoblos. Seneng Sarah pertama. Kemudian jari Sayyid Zabidi, ketika Imam Ghazali darani anting-anting iku hukume bid'ah. Cara Sayyid Zabidi ora apa-apa. Piye-piye anting-anting pertama sing gawe iku Nabi sinten? Ibrahim. Jadi wong lanang lugu lah, anak urusan wong wedok iku yo do pinter-pinter maksudnya. Padahal iku Nabi sinten? Ibrahim. Lah kowe termasuk wis ora pinter, cara kula wong saiki wis termasuk wong ora pinter. Ngger wis saleh khusyuk ya wis entek ceritane pun. Jadi kayak kudu roh cerita ngoten-ngoten niku. Ya mau gue iling-ilingan, Kang, nak mulane ora oleh khusyuk nemen-nemen koyo wong Khawarij. Wong Khawarij ku ilang akali, kula nak darani ilang akali. Misalnya wong Khawarij ora wong khusyuk rabi papat, pikirane wong lanang kok hiperseks. Berarti kayak wong barat nuduh Nabi Muhammad hiperseks. Padahal umpama nganggo pikiran nubuah sederhana. Kowe nak duwe bojo sitok nglahirno wong papat, berarti nak papat nglahirno wong piro? Papat ping papat piro? 16. Lah, nak saiki misale kon ngekeng-ngekengno umat Islam sing urun papat mbek urun 16 akeh endi? 16. Asal dadi wong soleh kabeh lho syaratnya. Artinya sebetulnya kita sederhana. Kenapa Nabi bojone akeh? Karena tambah banyak berarti memperbanyak umat Islam. Lho, soal kowe ra wani nglakoni alasane iku mau. Nglahirno sitok wae papat nakal kabeh. Lah, nek 16 nambah kala iku sing masalah kowe ra sunat iku perkarane anak papat wae beling kabeh. Lah, kok anak 16? Ah, tapi kan kita itu aja sampai terus pikiran itu urusan hiperseks, urusan kita duwe pikiran nubuah, nak wong wedok iku alat reproduksi, nak produksi wong soleh nggih berarti baik. Lah, kalau baik tambah banyak, tambah baik. Ya iku sing dilakoni para nabi, nabi kabeh garwane akeh. Lho, soal aku sampean ra nglakoni dengan beberapa hal iku ora penting, penting kowe ora janggal mbek nabi. Lho, kula sebagai ulama kepentingan saya hanya satu, jo sampai kowe iku janggal ambek nabi ku tok pun. Mulane kula ngaji teng putih-putih kula terang, lho, soal kira nglakoni ra masalah. Mergo satu tambah satu tambah satu. Tetap satu maksudnya. Mergo wayoh sing pertama yo megat. Kan berarti satu tambah satu tetap satu. Tapi ben gak janggal mbek pikirane Nabi. Kalau nanti ditanya seorang dosen, saya itu janggal kenapa Nabi kalau perang itu rampasan orang kafir diambil dan perempuannya dijadikan amat. Memang dalam perang dulu kan perempuan dijadikan apa? Nggih, kalau jawab seperti itu. Kalau senjatanya orang kafir dikembalikan, berarti senjata itu menjadi kekuatan orang kafir. Kalau perempuan ini dikembalikan, berarti Islam membolehkan populasi orang kafir karena perempuan adalah alat reproduksi. Tapi kalau terus perempuan tadi disita jadi amat, dikeloni Mustafa kan ngelahirno nopo? Muslim. Tapi kalau dikembalikan produksi wong kafir. Paling tidak kita paham itu. Lo, soal yang era modern kita janggal, janggal bawaan kita sebagai orang modern. Tapi kita sebagai ulama harus menjelaskan itu. Duduk perkaranya seperti ini. Paham ya? Paham sih kalau maksudnya? Wong ngono wae kok ora ero. Mulane pentingnya ulama di sini. Mulane disebut al ulama warasatul anbiya. Dia yang tahu. Zaman akhir saya ulama itu kalah mbek wong sing terkenal wali, mbek ulama waline dicucup, ulama ora. Mulane Imam Syafi'i duka, nak ulama ra wali berarti ning donya gak ono napa wali. Kudune mestine tiap ulama iku wali normale, normale. Nak wali ra mesti ulama normale tapi kadang-kadang ulama seneng duit, seneng dihormati wong, lha iku semare terus degradasi, terus ora ono daftare terus. Wong seneng duit, seneng dipangkat, seneng dihormati wong wis alamat yang pun alamat jatuh maksudnya wis indah wah. Jadi paham gitu. Terus logikanya seperti itu. Kenapa dulu kalau perempuan perang kalah niku disita? Ya, contoh paling gampang niku sinten niku? Sing disita Nabi saking tiyang Yahudi, Sofia. Sofia niku anake raja Yahudi, ra trimo raja biasa, raja napa Yahudi. Bapake iku ketuane tiyang napa? Yahudi, jenenge Huyai, Sofia binti Huyai bin Akhtab. Niku dhe paman. Sofia niku menangi pas pamane jagongan mbek bapake. Bareng Nabi mun urip teng Madinah. Niku bapake mbek pamane jagongan ngene. "Dek," nak ngundang adike iku misale, "Dek, iku rak Muhammad sing ana ning kitab Taurat. Saiki iku wis bener manggon ning Yasrib. Dadi alamate Nabi wis kakean. Sedurunge akeh tenan ayo udah dipateni ya. Kuwi iku nabi tenan." Sofia iku krungu. Bareng krungu dan Sofia udah pinter, wong anak wong Yahudi ora pinter. Dekne melok perang iku ben kecekel, ben kalah. Mergo ben ketemu Nabi Muhammad. Mergo dekne roh jagongane bapake. Bareng perang kalah tenan. Kalah, melane drengki ku penting. Lah, kula niku ora ngaramno drengki nemen-nemen. Drengki ku ya ono pentinge kadang. Tapi drengki sing kok Jibril wau lho, sing koyo sinten, malaikat sinten, Jibril. Bareng kalah delala Sofiyah bareng amat iku dibagi, Sofia iku bagiane Dihya Al-Kalabi. Wah, ayu anak raja. Sahabat liya do iri. "Ya Rasulullah, ora ana critane anak raja kena wong biasa." Kok penak Dihya entuk ayu anake raja. Kudu jenengan jupuk. Wah, sahabat ora rido nak cah iku trimo kenek napa Dihya. Akhirnya Nabi ngendikan ning Dihya, "Ya Dihya, khudz sabyan ghairaha." Kowe oleh mek amat sapa wae, sing penting gak Sofia. Kabeh kancam ora ikhlas. Wah, nggih ya Rasulullah, paling pantas untuk Sofia nggih jenengan, ben boten enten sing gremeng ya. Mun dikekno Nabi. Bareng dikekno Nabi niku Sofia ditakoki. Kowe milih tak balekno wong tuamu apa milih melok aku tapi tak rabi? Melok jenengan. Alasan apa? Terus cerita. Kulo niku anake raja, mesti ora oleh melok perang. Kulo niku melok perang pancen ndonga ben kalah. Nak kalah ditawan dadi bojone jenengan. Kok kula niku roh jagongane bapak mbek paman niku bahas tentang sifatnya napa jeneng. Akhirnya Sofia ku iman. Bareng Sofia iman, satu-satunya garwane Nabi sing kecerdasane niku mirip-mirip Aisyah nggih Sofia, mergo anak wong Yahudi. Ku cerdasnya ra karuan. Aisyah ya cerdas, sing anake tokoh. Mulane Aisyah nak ngundang Sofia, "Ya bintal Yahudi," dasar anak wong apa Yahudi. Muwang pol lah sinten? Sofia. Akhirnya Sofia matur. "Ya Rasulullah, kula niku dinyek ambek Aisyah, jare anak wong Yahudi." Jare Nabi Muhammad oleh jawab malah lucu. Malah apik tuh anak wong Yahudi. Ku angger anak Yahudi berarti turunane Nabi. Saiki kowe dadi bojone Nabi. Mergo angger turunan Yahudi berarti Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Malah apik to kowe dinyak anak Yahudi, berarti babam Nabi saiki dadi bojone Nabi. Oh, sampai iku Aisyah cek ngenyek, "Ya bintal Yahudi." Wah, malah keren toh dari Sofia. Akhirnya Aisyah ora tau ngenyek, wah, dinyak kok tambah parah. Jadi mulane wong iku wis biasa ya. Mesti roh donya, Nabi yo ngalami problem-problem nopo keluarga, ya biasa. Saya anggere wong khusuk iku terus mau bahas wong wedok, malah bingung agama. Sing penting iku sing ora oleh iso dirabi mujmale bojone wong. Terus sing rong jelas dicerai apa tidak. Paham ya? Tapi nak sekedar bahas itu biasa. Ojo sampai menafikan sesuatu sing tahu dibahas para napa nabi. Mulane sampai Quran jawab, walaqad arsalna rusulam min qablika wa ja'alna lahum azwajaw wa dzurriyyah. Mulai dhisik wong Yahudi nak ngritik nabi, umpama nabi tenan berarti ora ngurusi wong wedok. Padahal kok ora ngurusi wong wedok tenan koyo Nabi Isa malah kebablasan dianggap anake pangeran. Mulane wong kudu ngaji mbek ulama. Jare sapa wong Yahudi bener? Ketika wong Nabi ngurusi wong wedok jare salah, Nabi kok ngurusi wong wedok. Saiki ana sampeling Nabi gak rabi rupane Nabi Isa, malah darani anake pangeran. Mendingan Nabi sing rabi jelas ra pangeran wong rabi. Paham ya? Paham sing kula maksud? Ndak ada bukti bahwa tuduhan mereka benar. Mulane ngaji. Ya, bolak-balik penting mulane ngaji. Itu tugasnya ulama. Mbok masyarakat ndak tanya pun kita harus memberi penjelasan. Mulane disebut wal kitabil mubin. Khasnya Quran itu memberi penjelasan. Jadi ulama itu pokoknya jelasno Quran, ora usah sesuai order. Sesuai order yang khitanan yang mencerita Nabi Ibrahim sunate wis tuwa, dituthuk mbek wadung, wis ngono bolan balik. Mau agar acara mati mendari kullu nafsin dzaiqatul maut. Mau nikah faman raghiba an sunnati falaisa minni. Mulane cilik nganti tua iku mati ra alim-alim, pancet ilmu. Lah, itu ulama tidak boleh seperti itu. Ulama itu harus menambahkan ilmu sama umat. Piye-piye Rasulullah dikengken donga rabbi zidni ilma. Lah, nak ngulang-ngulang jenenge gak zidni. Wong jenenge napa? Mengulang. Ulang. Pun nggih wa alam khusyira Sulaiman juludu.